Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Iya sebutan istimewa, Oh, sebutan Sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng. Wah, Mas Gareng Sika. Telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng Sika. Ayo moco iki Mas Sika ya. Wah, jan telo tenan iki. Arep pengen sing telo apa pengen sing Sika to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ah, ngono iki lho. Ayo sikak karo telo digabungkan Lah menjadi ya wis sikak telo. anggere yang penting malam hari ini aku adalah Tatin Telo. Ya. Iya. Aku adalah Gareng Sikak. Nah, Iya. iya tenan apik tenan iki. Apik ya oleh Wah, jeneng apik oleh jeneng anyar ya nang Temanggung kok. nang getas untuk jeneng anyar ya. Ning getas itu jeneng anyar. Kuwi apa jenenge? Telo. Sikak. Iya. Seneng aku ya. Aku ya seneng. Diwaca Mas. Iso Loh. maca apa ora to kok malah. Kagem Mas Gading, Mbak Nggih. Tatin dan Mas Gareng. Nggih. Salam untuk keluarga besar Trah Yastro Diarmojo guyub rukun selalu. Amin. Amin. Nggih. Buat istri tercinta Christine Setioka. Selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. BY. Baik. B. Bi- Baik. Bi Baik iki itu le jenenge maca baik. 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 Bi. Baik. Bi. Bi apa baik? Bi kuwi. Biaya Bi iki apa? Bi apa baik? baik. Baik. Sika yo. Telo. Apa? Cidor. Apa cidor? Cidor iki sakarepmu. Oh cidor, cidor. Dek kuwe. Cidor. Dek kuwe lah, dek Sika dek. Ajan telo. Ngono to. Cidor. Cidor iki jenenge cidor iki sakarepmu. Lah ya Ana lagu bajidor kahot iki berarti sakarepmu hot ngono kae. ya beda kok Beda ngawur. Baik Pak sapa? Hei Pak suamimu Tanto. Aku nganggo Sika ora? Ora. Khusus Bintang tamu. Khusus bintang tamu. Tak kira nek setiap lanang ki Sika. Ora. Ora to. Tembange nderek mawon. Oh nggih. Iki mau ketake sampean pira ono pira? Ono. Pira? Yo engko sik wong wedok anggar karo duit kok koyo ngono. Ah iya. Kenake. Oh yang guyu kok ya ben mbah iki guyu Ah delok. iya, ayo guyu nek ra guyune lucu iki makene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng Sika gitu. Mas Gareng Sika. Sik. Iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng sik. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Yo nek aku nek karo duit ki moh Mah, ya ning kene. cukup wong wedok kowe. Pira iki? Ya. Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer Oh, 300.000. banyak. Mantau tadi. Mas Tanto. Terima Niku kasih. kalian Ibu sinten? Bu Arum. Arum. Berat kami. Ibu Arum nek umpama kok dadi warok jos. Piye to, Chan? Contoh. Arum. Iki leni. Tri Bagong ini. Jane ono to kesenian sekene iki apa? Kesenian Temanggung. Warok. Oh, warok. Apa? Biar tak kenal ke nganu Mas Gading. Nggih. Kesenian Temanggung tak kenal ki. Nggih. Warok. Nggih. Iya Bu, iya iki. Warok. Terus? Nggih. Biaranan. Terus Pulan Sunu. tapi jogete piye? Padha apa beda? Beda-beda. Sing Nek warok. sing jaranan ta? Nek sing jaranan. Umpama ya. Ngomong, mamane Umpama. pripun? Pripun, pripun? Nek Mas nek Gading Mbah Roy pengen teng mriki ngerti. mboten Mbah Roy. Mbah Roy. Nek kene ya. Nek nek PJKT iki biasa nek didundangi ta. Dundangi iki piye? PJKT iki apa Mbah? Ya kuwi lah. Warok sing nganggo rambut kaya nganggo omni. Indah. Jangkar. Kuwi apa sing apa kuwi? Sing jaranan ki ngono kuwi. Iku kudu meringis ngono. Nek ora meringis piye to, Jan?